Lalu somben nek wis dadi lemah carane tangi piye? Lah ini yang penting kula aturaken teng ngaji iki. Kula sederenge ngaji nu sering akhir-akhire sering salat maca ayat liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa am bayyina. Tugase ulama iku jelasno ayat-ayate pengiran. Sampeyan saiki tak bedheki. Sekarang sampean Anda hidup itu tahu alasannya enggak? Kenapa Anda hidup? Enggak tahu kan? Kenapa kita masih hidup? Enggak tahu. Kenapa Anda wujud? Juga enggak tahu. Kita pernah ada, tahu-tahu ada. Juga enggak tahu alasannya kenapa. Yang jelas di luar ikhtiar kita. Setelah kita katanya punya akal ya, saya bilang lagi loh. Setelah kita katanya punya akal terus bilang kita masih hidup karena orang kelindes truk, karena enggak kena penyakit, karena jantung kita normal, paru-paru kita normal. Terus kita bilang hidup. Jadi gitu atas nama kebodohan bilang kita hidup karena jantung kita normal, paru-paru kita normal, semuanya normal. Maka kita hidup. Nah dilakoni, lalu kapan kita mati? Setelah jantungnya rusak, paru-parunya rusak, terus kita mati. Tapi orang yang sama kalau ada bilang berarti yang menjadikan hidup itu jantung dan paru-paru. Lalu berarti zaman kita belum hidup itu jantung dan paru-paru harus ada dulu karena itu yang bikin hidup. Ya ada juga, dulu ya ada juga. Loh ya kalau jantung dan paru-paru semuanya normal menjadikan kita hidup, berarti jantung dan paru-paru harus wujud dulu karena itu yang menciptakan kita hidup. Ya ada juga ya tidak tahu. Paling-paling nanti statusnya paru-paru jantung hanya dipakai alat Tuhan untuk menjadikan ada kehidupan yang kita kira ada. Padahal sebenarnya kehidupan ini juga enggak ada karena kita tidak tahu. Sing darani urip apa ora roh. Kowe roh maknane urip apa? Ulama kabeh sing alim-alim darani urip apa ora mati ngono tok jawabane. Perkatane ora iso jelasno. Walane ning Arab al hayat didul mamat sing darani urip iku ora mati. Karena nggak bisa dijelaskan, coba Anda menjelaskan. Kowe urip iku sebab apa? Ada nyawanya, nyawa itu di mana? Terus dia tempatnya di mana? Oh, tempatnya di jantung ini. Suara iso dijelasno. Nah, ketika hidup Anda tidak bisa Anda jelaskan, kudune sampeyan wayahe tangi saka kubur juga nggak bisa dijelaskan. Karena wujud kita ya datang tanpa diundang dan tanpa ikhtiar kita. Nanti tangi saka kubur ya ora nganggo ikhtiar sama kan? Sama-sama ada kesimpulan lillahi rabbil alamin. Nah, tapi manusia atas nama akal sawangan hidup ini ada alasannya. Karena kita ditangi ada bapak ibu terus kita jadi wujud. Lucu kan? Hidup ini disebut ada sebabnya. Tapi nanti mati sangka kubur terus tangi meneh dianggap enggak punya penyebab. Alasannya sudah lemah kok. Ono meneh carane piye lah zaman kuwi ora ngono. Dadi ono saiki. Carane piye? Makanya kalau suruh balik-balik bilang jika tangi sangka kubur iku mukhal berarti wujudnya Nabi Adam dan wujud yang sekarang lebih mukhal karena tanpa sebab. Nggih tanpa apa? Sebab. Lho nggih to, aneh Nabi Adam mek sampean saiki no. Dadi roh gentayangan dhisik kopo jujuk dadi sakmene iki. Dadi utang di kasus do demenan. Aneh budi. Aneh wujud yang sekarang karena wujud nanti ning ora-ora masar wujud dari wujud yang sudah ada. Sementara wujud kita yang sekarang dari tidak ada. Lain mulane pangeran didik wa hal ata alal insani khirum minad dahri lam yakun syai'am mazkura. Manusia itu harus ingat bahwa dia pernah ada. Nah, dari tidak ada ini menjadi ada adalah ayat bahwa wujudnya dia tidak ikhtiarnya dia sendiri. Mulane setan dinyak pangeran. Karo dene kok nyembah setan, ma asyatuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Wala kuntum mutakhidal mudillina aduda. Setan apa dewa-dewa no piye? Apa setan malah gawe langit bumi? Ora. Apa setan gawe awake dhewe? Ora. Umpama setan gawe awake dhewe mesti dekne milah berpenampilan ganteng, gerduwe elek kabeh, wewe elek kabeh. Umpama dekne gawe awake dhewe milih dadi napa? Ganteng. Mulane tiyang sing pun usul nak roh setan mlebu neraka. Wah, berarti setan ra hebat. Mletene ngono jebule milih nggon neraka. Kudune nak hebat kan milih nggon apa? Swarga. Lho niku mun kersane pangeran nego setan dakok neraka, nek wong apik dakok swarga. Lah iya trimo diatur kok botol ngono ae kan. Hanya jika Anda bilang itu kersane pangeran setan dakok neraka, berarti setan mau koyok botol, koyok watu sing ditata sing duwe. Berarti setan ndak siapa? Sama dengan kita ada siapa? Lam yakun syai'am. Lah nek ora ngerti siapa terus usul inna sholati
wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dadi urip kula mati kula sedanten ikhtiar kula namung kagungane napa jenengan. La syarika lampun mboten enten tiyang sing sinten mawon mboten enten sing ngatur niku. Terus wa bidzalika jika umirtu wa ana napa minal muslimin, dan dengan keyakinan niki kita diperintah. Jadi donga iftitah senajan to mboten wajib, tapi itu filosofi dalam hidup. Kersane jenengan napa wis delok dunya pun bar. Urip ya kersane pangeran, ya mati kersane pangeran. Mula kadang nggih mikir aku nek mati, bar mati jule gak kiamat-kiamat tak kesuwen dah ngenteni ratusan tahun misalnya. Anda tidak usah khawatir begitu. Zaman Nabi Adam nganti bapak amak wis saiki 7.000 tahun. Orang protes oleh pangeran, terlambat Gusti saya menyaksikan dunia karena 7.000 tahun yang lalu. Misalnya kan pun tahun kita 7.000 umur dunia saat ini pun kita. SM itu kalau menurut penanggalan agama itu 5.000 tahun sebelum Masehi dihitung Nabi Adam itu. Soalnya dihitung langit bumi itu 5.000 tahun. Dan saat ini tahun 2000 sekitar 7.000 tahun. Padahal wonten sing ramal umur dunia mau pinten? 7.000 tahun, jadi enak sih mau diutang-utang, mau beres nih, mau bar nih, mau dianggap bar nih, mau muntah nih. Jari ini tuh. Dia lagi kalau suwon senajan to ilmu niki mun lazim diyakini tiang Islam, tapi sampean ulang-ulang. Kado srengenge misalnya, kalau ada srengenge niku eling. Berarti urip ning swarga selawase-lawase iku mungkin. Karena Allah bisa menciptakan benda yang begitu panas tapi punya daya tahan ratusan tahun. Kemudian nak cara discovery ya, nak ngitung malah jutaan tahun yang lalu, malah mau bawa hitungan kontiwa dari dinosaurus 400 juta tahun. Padahal agama nanggali bumi namung pinten 5.000 tahun sebelum nopo Masehi. Tapi nak cara ngomong ilmuwan jutaan apa sing ngitung ya sapa apaan terus. Nah begini saja kalau sampai melihat matahari misalnya. Matahari itu kan banyak panas sekali. Ternyata Allah bisa mengelola matahari seawet itu ribuan tahun. Apalagi ngelola kita. Kita ini untuk abadi lebih gampang. Karena bahannya tidak panas, nggak gampang rusak. Terus gampang direproduksi, maksudnya gampang digantikan. Maksudnya di masa lalu kan kena. Kayak mungkin udah anak keriting akeh kok putune kan gampang. Lho kalau mikir mau gampang ya, misalnya buaya gitu masyhur dianggap hewan purba yang terlama. Manusia hilang wis ketok angel, misalnya kayak boyo mati ana anake meneh, anake ana anake. Nabi Adam kan ngoten. Wong sitok di ketahanan sampai saiki, gonta-ganti wong. Artinya berarti ada gen Adam yang abadi sampai sekarang kan, karena setiap manusia sekarang berarti ada gennya ada. Artinya Allah memberi contoh betapa Allah bisa ngatur supaya fisik manusia gen ini abadi. Buktinya Adam nganti saiki kan masih kan? Lho gitu. Pasti di antara jasad kita kan ada unsur Adam. Lah ya Allah gawe surah, apa meneh kowe sampeyan swarga ning neraka, Allah tetap punya cara untuk bikin abadi. Mbok piye carane? Tapi melihat Nabi Adam nganti tok sampeyan kan ana bukti Allah duwe cara ngabadekno unsur Adam. Karena tidak mungkin kan dalam diri kita sekarang nggak ada unsur sinten? Adam. Sama oleh bantah. Tapi ada bapak kan pun kapundhut. Tetapi Adam yang sekarang sampai saiki. Tapi ya ora sampai sing turunan di Kobil apa sing. Ora iso wae cek ngono ae. Wong jarine cerita. Kobil iku lahire ning swarga. Dirabekno mbek Labuda sing lahir ning bumi. Labuda ku elek gemrot. Habil lahir ning bumi, rapati ganteng, dirabekno Iklima sing wayu. Lahiran swarga. Rek Kobil gak trimo, wong aku cah ganteng kok dintokno celek. Lah saiki nek ana cah ganteng dintokno celek ra trimo ya koyo Kobil. Nah tapi gak pikirane Nabi Adam ya ora rono ben silang ben sedengan. Mergo nek elek kan malah musibah kan. Saiki anake ra melok dosa tapi eleke dobel. Sale kriting untuk kriting, elek untuk elek, fakir untuk fakir kan. Ya memperparah to. Cara kula jan haram. Elek untuk elek rabi cara kula haram. Saiki anake kan ora apa-apa ujug-ujug elek banget ora terima elek apa? Elek apa? Banget.
Jadi cerita kan ngoten, walhasil akhirnya tukaran, mergo Qabil gak terima. Pas tukaran dipisah Nabi Adam. Angger sing takorupe sukses berarti ikhtiari bener. Ya mau kok Habil nyembelih wedhus, sing Qabil seneng buah-buah. Lari seneng buah-buah ini rada masalah, dianggap simbolnya wong-wong sing seneng mapan. Lari nang omah rasa di buah-buahan akeh-akeh, cukup gedang siton, sesuk kates nek siton, ora usah semua buah-buahan wonten. Iku risik kurbane sinten? Qabil. Tapi sing melarat teman-teman yo keliru, dhisik Habil saleh iku omahe cek penuh daging, paham ya? Perkarane kurbane cek wedhus. Ora pitik, mergo budigasan pitik niku. Jadi ada sebuah toriko sing ngaramno anak buahe mangan pitik. Perkarane wong ku pakokane kaya sing dipangan. Ya repot awak terus. Repot. Ya repot aku terus repot. Berarti nek sing mangan wong tak bulet. Ngono berlebihan. Toriko ngono napa? Berlebihan biasa mawon. Kulo iki boten fanatik iki biasa. Tapi kan kulo ora seneng mangan, jadi kan unsur hewani saya kan tidak banyak. Kulo rapati seneng nopo mangan. Walhasil akhirnya Qabil korbannya gak diterima, Habil diterima. Semenjak itu juga akhirnya walhasil Qabil mateni Habil. Jadi makanya konflik wedoan, konflik tertua, mental membunuh ya mental tertua. Pertama peradaban manusia itu dibangun rebutan wong wedok dan saling membunuh. Enak wong tukaran kira usah gawa, iku tradisi terlama. Nggih, tradisi terlama manusia. Mesir kok bentrok padha Islame, Irak, Syria kok bentrok iku tradisi terlama. Dulu wedokan di ruang tukaran, tradisi terlama. Biasa, jadi biasa mawon urip napa? Biasa. Kabeh kejadian ngene iki wa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Macam-macam ya nek tiyang tasawuf ngartekno kabeh iku kersane Allah. Nek tiyang fikih ngartekno semua ibadah kita diikhlasno ora golek imbalan, namung kabeh dipersembahkan kangge Allah. Cuma teori fikih ini ada kelemahannya, kesannya Allah itu butuh kita kasih. Padahal kita bisa sholat dengan hidayate pangeran, iso zakat yang dunyane pangeran. Kok kowe ngrasa zakat itu dunyane sapa? Lah sing bener gitu ora tasawuf kita iso sedekah kersane pangeran. Sing kita sedekahno nggih dunyane pangeran. Berarti lillahi. Nah, jadi lillahi ta'ala artinya nak cara tasawuf itu bahwa semua kebaikan kita ini karena Allah, karena hidayat Allah. Nah, cara fikih boten kesannya kita yang berbuat lalu kita ikhlaskan toh. Tapi pertanyaannya kan kita bisa berbuat itu pakai fasilitas apa? Hidayahnya Allah juga kan. Nah, makanya ilmu tertinggi dianggap tasawuf karena tasawuf ini yang benar-benar lillahi rabbil alamin. Tapi fikih juga baik karena wong kan seneng gier to muni aku alhamdulillah berzakat. Muni aku alhamdulillah berzakat itu kan ya ora jelas. Muni aku ngrasa dene pelakune, muni alhamdulillah kersane Allah iku ya bahasa paling gak jelas. Tapi apa yang muni ngono, aku alhamdulillah bar salat. Ya pamer nak aku bar salat, tapi ya ngakoni nak kabeh kersane Allah. Lah nak kersane Allah sing dipamer apane kan ya ora jelas ya. Ya tapi itu apik. Muni apa? Aku alhamdulillah bar salat ya bahasa gak jelas, ya gak jelas juga bahasa itu. Wis ben. Paham ya lagi terus salat niku. Ini yang keempat kalau ceritanya hikayatus sholatil khosyin. Saya baca di beberapa kitab Sayyidina Umar niku dipanah. Panah niku rak wonten mata pancing. Jadi nak melebu niku ditarik sakit, nggih. Nak ditarik napa? Sakit sekali. Ditarik dokter paling canggih pun sakit. Akhirnya Sayyidina Umar kondo, engko tarik pas aku sholat. Gua aku nak sholat ku lali. Tenang pas beliau sholat ditarik gak ubah blas. Ditakok iku jenengan ora krasa blas ora. Mosok aku ning ngarepe pangeran, eling pangeran krasa lara kan dadi aneh. Tapi alhamdulillah kowe krasa sing aneh ya kowe wong sowan pangeran. Kok roh ana wong liwat roh. Jadi Sayyidina Umar dadi khusuke Sayyidina Umar nganti dipanah, ditarik wak kangelan. Loro. Pesen kok aku tarik pas.
Mulane ora ana sahabat mati kecuali pas salat. Mergo pembunuhe roh paling lengah iku pas salat. Umar dipateni pas aku yakin wong nakal mateni rugen pas salat reksa yakin aku yakin. Plengane ngono jipi. Semacam salat terus siaga ya. Iku sirine karena apa Umar dipateni pas salat. Kok musuhe ku ngerti sahabat tuh paling lali nak pas salat. Sayyidina Ali kabudute nggih pas salat. Dan alhamdulillah cerita itu enggak ada sekarang karena yang sholat luwih canggih, luwih apa? Canggih. Wah, tetap konangan loh. Sholatnya pelengahan dis. Konsentrasi penuh menjaga diri sendiri. Nanti kayak ada pangeran. Jadi justru itu nunjukno hebatnya Sayyidina Umar. Wes ngerti dalam bahaya tetap sholat. Nah, sekali sholat dia yang pangeran tenanan. Mboten roh blas. Sayyidina Utsman dia pas deres Quran. Rata-rata ulama dulu begitu. Maniku masyhur Sayyid Ali Zainal Abidin pas dia sholat blandar ceblok sampai bajunya sobek, omah kobong di neraro. Ditulung siapa saja gak tahu ya dia kan asik be pangeran. Mosok jarene mosok aku pas madhep pangeran eling liyane. Nah, tapi kita serai iso kan bayang sholat ke kelas ngoten. Nah, kanjeng Nabi Muhammad soft paling gurih niku yasma'u Azizu Sotri ka Azizil Mirjal. Nabi nak sholat niku sing gurih niku ngerti dentuman dadane Nabi sang wedine pangeran kados banyu sing umum. Kana husya aleh sampai Nabi meh pingsan saking wedine pangeran. Ini disebut taqsa'ir min hujurudul ladina yakhshawna rabbahum. Jadi Allah nasala ahsanal hadithi kitabam mutasyabihah. Masan ya taqsa'ir min hujurudul ladina yakhshawna rabbahum. Makanya potensinya orang-orang soleh itu jarang sholat sunat karena sholat fardu saja butuh energi yang luar biasa. Meh kudu kesemper. Nah, alhamdulillah kita kan sholat biasa saja. Berarti qobliyah yo oke, ba'diyah yo oke, sholat yo oke, tapi cara dipateni wong ora iso. Ya, tetep roh, tetep apa? Roh. Ngono ngrasane krungu. Parah lah, sholatnya awal-awal parah. Sholatnya rian para sahabat itu menjadi luar biasa. Sampai ngomong kafir, nak apa nyerang, sampai orang sholat khauf itu sampai orang kafir sepakat, kok nak nyerang Muhammad, itu pas nopo sholat. Sampai akhirnya Allah gawe rukhsah wonten sholat khauf, sholat di mana separuh soft jaga musuh. Mereka Nabi nak sholat itu lali, sahabat nak sholat dia lali. Akhirnya gini bu. Dalam sistem keamanan jadi kelemahan sahabat ini. Akhirnya Umar sholat di depan umum. Di depan umum. Kok iso lali kabeh? Mestinya nak Umar lali kan makmum rukin Mustafa eling mboten iki sing sofa awal dua niku lali kabeh. Lho nggih imam kok ngarep. Niku Abu Lulu Al-Majusi iso liwat yo nganti do Umar yo slamet. Mun sholat kabeh. Nah saiki ora iso, aku yakin ora iso. Wah kena sombure siji terus sih. Nyak masjid sapa jual to sih salat omong ya tenang sih. Lha kuwi sanggepe baru kayak pangeran alhamdulillah. Dadi Umar ku teng ngarep, paham ya? Abu Lulu maju. Aman mergo sing salat ra sadar ku kabeh ora kok Umar tok. Lho mau Umar ngoten liyane mboten nak kecekel teng mburi to. Hebat. Sayyidina Ali malah lucu meneh mun delingno ada yang mulai dulu ya ada intelijen namanya Jassas dan itu saat tiru Dawi Sidinari Jassas itu ya kalau ini mata-mata ya Amirul Mukminin orang Khawarij itu berambisi betul membunuh anda mbok tidak usah sholat jamaah di masjid kita ini menjaga anda di rumah. Sidina Ali jawab hisni ajali. Jadi masyhur Sidina Ali ngedikan yang menjaga saya itu ajal saya bukan pengawal presiden. Kalau saya mati sekarang, penjaga nggak ada artinya. Begitu juga aku nak rawai mati. Iku wong niat matinya aku yura iso. Sepintas ngendikannya ini hanya klis, tapi nak bangan-bangan bener. Sama dulu sih, misalnya Pak Harto itu prajurit perang mulai dulu, matinya yang ning omah. Ora pas ketembak musuhe, padahal sauri-uripe parah. Khalid bin Walid niku sahabat paling banyak perang. Mulai zaman kafir mimpin panglima kafir ngelawan perang Nabi perang Uhud panglimanya sinten Khalid.
Zaman kafir ya ora kena dipateni wong Islam. Zaman Islam bedino perang. Ya ora kena dipateni wong kafir. Pas mati ning kamar nangis. Nangis takoki putune. Lho jenengan iku ashabun Nabi pe mati kok nangis. Cung aku ora kok nangis perkara pe mati. Wong aku perang semangat ben mati saya kok malah mati ning kamar. Nangis dene aku wiri mek kanca-kancaku sing mati ning medan perang. Wah aku perang semangat ben mati. Malah kok mati ning kamar. Lho iku ajal. Maksud iki cerita iku ajal. Hisni ajali. Sing dadi pengawalku yo ajalku. Wong putune Khalid bin Walid, putune Jabir, putune Zubair bin Awam niku putune udah sering lebokno dirijine ning gulune mbah-mbahe mergo tipak panah saking jerone panah. Jare Khalid bin Walid lambene dibuka, delok le gegerku. Ma benarum khatitonin wa bena saifinu sampai sapi natokna terus sekitar 70 luka. Lho ngene kok iso mati ning kene ku piye? Nggak artinya bener Sayyidina Ali perang tanding berapa kali coba? Menang terus. Dia mulai ikut Nabi perang terus. Siapa yang nggak tahu perang tandingnya Ali ning ambek Marhab tang Khaibar tang Badar? Nggak tahu mati. Mulane Sayyidina Ali diutur-uturi mati, jenengan nanti dibunuh jadi sing mateni aku iku ora wong ajalku. Dadi aku ora usah kawal. Tenan akhirnya subuh itu dipateni sinten Abdurrahman bin Muljim tiang Khawarij. Tapi Sayyidina Ali keyakinannya itu aja. Sayyidina Ali lucu tenan. Ketika pas dibaca pertama kena pupune nopo ngisor. Ini cerita. Aku ramati. Akhbaroni Khalili animit tu yudrobu ala jumati ada. Aku dikandani kanjeng Nabi matiku dibaca dasku. Ora kena ikuku. Jadi Sayyidina Ali lucu pas dalam keadaan lucu guyon. Umumnya pancen wong para pangeran ora kena dikiasna. Urung to aku nek iku urung mati, mau dikandani Nabi matiku iku. Iya, kena sirahku jadi. Kayak Sayyidina Utsman malah Sayyidina lagi lucu. Dia tuh dikepung orang Khawarij jelas mau bunuh. Ada Sayyid Hasan, saya itu apal betul sejarah itu. Ada Sayyid Hasan anaknya Sayyidina Ali, ada banyak sahabat. Sayyidina Utsman di rumah baca Quran. Sekitar corosan ini sekitar duhur akhir. Diingatkan, ya Amirul Mukminin kok mau dibunuh sama orang Khawarij, buat Anda keluar dari belakang. Atau kita ini ada perintahkan untuk melawan mereka, pasti kita lawan dan kita pasti menang. Jadi Sayyidina Utsman, ora, aku iki poso sunat. Jadi ngomongnya kan jangan, ngendikane wali wane. Hubungannya apa jenengan poso mbek dikepung lho. Mau Nabi ku metuki aku ning jendela iki, wa akhbaroni ya Utsman satu di rumai. Man, engko kowe buka mbek aku. Dan Nabi lagi ngendikan yo lucu kan. Engko kowe buka. Jadi artinya engko iki aku mati pas maghrib mung jadine Nabi dijak buka bareng. Lucu ora akan ditebal. Ya akhirnya beliau tidak melakukan perlawanan sabut. Jadi itu sahabat-sahabat mereka itu biasa tertanam inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Kue urip yo ora ora sebabe. Saiki sampean tak takoki, kenapa umurmu nganti 40 tahun? Kue ora sebabe, ora ora. Kue aja anut dokter, anut wong-wong. Kita hidup karena kita sehat. Kalau Anda sehat terus hidup, kenapa Anda bisa menentukan durasinya? Kesehatan begini bertahannya berapa? Kan yo ora iso jelasno. Wong sehat tidak urip, omongan kok ngono semua. Lah ya setelah sehat itu durasinya berapa? Kalau Anda pintar kan harusnya bisa ngitung. Ternyata kita tidak pernah tahu kan. Kenapa ada yang hidup 90 tahun, ada yang 40. Jadi walhasil kita urip ora ora sebabe, kita mati ora ora sebabe. Namung roh kabeh ku lillahi rabbil alamin, la syari kala. Lan ngendikan ulama-ulama urip iku wis ibadah. Margo kowe dadekno ngerti nek iku kersane Allah. Kowe mati ya wis ibadah. Angger kowe ridho, mergo iku nunjukno kowe percaya nyerah ambek kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Tapi nak urip pemrotes be Allah matimu protes, kowe termasuk wong sing dihitopi Allah, kowe aja mengerakno aku, aja manggon langit bumiku. Malam yardo bi qodoi walam yasbir ala balai falyatub robban siwai wal yakhrus min tahti ardi wa samai. Dadi wong sing ora setuju keputusanku ngendikane pangeran,
Aja nganggep aku pangeran, aja manggon bumiku, aja manggon langitku. Lara gawe manggon ndi. Diusir presiden ki jek iso ngomong. Bumine sapa ngusir-ngusir padha ra melok gawene. Nah diusir pangeran. Bar, oh. Sumain aku mongkon bisa temne sira kabeh badhe dari kasause mongkon-mongkon kabeh iku lama itu aku mati kabeh. Sause urip ke mati. Yo bolak-balik nunjukno kamu ndak siapa-siapa. Wong Amerika top yo mati, petinju sing kondang yo mati, para pembunuh yo napa? Mati. Cara Abu Bakar ape diobati ngoten. Ya Abu Bakar tak undangno dokter, engko ben jenengan mari. Takane Abu Bakar, lah dokter iku mati ta ora tingso ben nggih mati ya padha wae saya repot. Malah Abu Bakar atau Bib Amrodun ya ora dokter malah lara. Tapi coba tiru nih ora makom. Takon kok sih. Kalau ndangno dokter. Lah dokter iku iso mati ta ora jeng takone. Nggih mati, Pak. Ya wis padha wae. Dadi ora usah udah. Mosok nambani wong ngelak mati kok dhewe ape mati? Di. Ya tapi nganggo ilmu ngono dokter gak payu. Yes. Semain aku mongkon wis sak temene sira kabeh badhe dari kasause mongkon-mongkon iki urip iku lama itu nae mati kabeh. Semain aku mongkon wis sak temene sira kabeh yaumul kiamat ing dina kiamat tupasune iku den tangekno kabeh lho hisab krana hisab al jazai lan piwales. Walakot kholakna teman-teman gawe sapa ingsun fokokum sak dhewe sira kabeh sapatara iku ing pitu pira-pira dalan. Sapa samawatin tegese pitu pira-pira langit. Utahe tara iku jamu tarikatin jamela fatarika. Li anaha krana sak temene langit utawa li anaha li annas sama iku turukul malaikati pira-pira dalan lintasane malaikat. Wa ma kunalan ora ana sapa kita anil khalqi sanging gawe tahta utawa anil khalqi sanging penciptaan to isine makhluk tahta kang isore sama iku wa filina iku lali kabeh. Aku iku gawe donya sak isine macam-macam ora tau lali, sisteme sak rezekine sak macam-macam ora tau lali. Mulane Nabi Musa nake tanglet mbek pangeran. Gusti, kula niku kepengin tanglet mbek jenengan. Ndak jenengan tenang ngeke rezeki wong sak donya. Carane piye, Cek? Terus walhasil Nabi Musa kon nuthuk watu dituthuk pecah. Kon nuthuk meneh, pecah meneh. Kon nuthuk meneh, pecah meneh sampai ping 7. Tengah-tengahe pecahan terakhir ana kewan uget-uget lemah. Ning kono iku ya mangan, ya di anak bojo ya damai. Jadi Nabi Musa iki ambekane piye mangane kondi. Terus dari pangeran, ngerti to sak kowe? Ya aku ora lali, mulane ya iso di anak turun jare. Kewan sing ning jero watune ya duwe anak turun. Mulane kula nate cerita pas ngaji hikam jengi niki tak korup ketemu pangeran jing ben. Niku dawuhe Sayyidina Ali, dawuhe sahabat, semua sahabat nate dawuh niku. Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Termak sing masyhur iku, sing masyhur dawuh iku Sayyidina Ali. Umpama sok ben kiamat, aku roh langit bumi, roh malaikat, imanku gak tambah. Jare Sayyidina Ali saking pedene secara ilmu. Lah kok kan tambah sepundi? Misale nggih, kula nyontokno nggih. Ini nyata. Misale jengben kula mati. Sayyidina Ali jengben kapundhut sedanten. Jare sahabat nggih guyonan ngene. Misalnya malaikat ning langit nyeritakno kekuasaane Allah ning langit ono Zabarjat. Wah hebate pol Zabarjat, ono marmer rupane biru, ono giok. Wah langit hebat ajaib. Ka ono ning bumi ngono. Kalau langit itu terkenal gone Zabarjat, gone Zamrud, gone Firus, gone batu-batu mulia. Jadi sahabat, niki sahabat saya dinali. Lha ya ku nunjukno apa? Malaikat ditakoki ku nunjukno apa? Nunjukno kekuasaane Allah. Dinali cerita ning bumi iku ana nyamuk. Ya nyamuk elek ya nyamuk. Iku cuwili, ana bolongane. Ya meteng. Ya ana ususe. Ususe ya ana kumane. Wah, iku wis ra iso ana wong gawe. Mesti kekuasaane Allah. Akhire malaikat mandu-mandu iku ya aneh juga, iku ya ajaib juga. Wah, dari setiap cerita hebat ning alam malakut, ning alam langit yo iso diceritani hebat ning alam bumi karena malaikat ora iso bayangno gawe nyamuk, ora iso bayangno gawe cacing. Lha nyamuk yo selingkuh kan, yo alat kelamine wong padha cilike yo. Alat kelamine yo ana urate ya misale. Iku berapa ribuan. Gawe urate gajah cek gampang, urate napa? Nyamuk. Yo meteng. Engko ndoke yo ana pori-porine ning jero. Oleh gawe iku piye? Lho misale kebek malaikat cocokan ngono, malaikate mesti gawe. Padha aneh kan. Mana aku ora kepengin ning alam aku dari sahabat wis cukup ayat ning bumi.
Mulane kalau sampe dadi Abu Yazid Al-Bustami muter-muter ning langit, mulane kula ora seneng dadi wali sing munggah ning langit, tak pikir ora ono gunane. Mergo munggah ning langit ya delok kekuasaane Allah, ning bumi ya delok kekuasaane Allah. Jadi Sidina Ali, lah kok nek didudon alam malakut, imanku ya ora tambah. Ono sahabat takok, lah maksud ora tambah piye wong tambah akeh. Ndak ra padha wae, kabeh gelaran rahmate Allah, kekuasaane Allah. Mbok diterangno nganti mati kesimpulane ya sitok, innahu ala kulli syai'in qadir. Jadi Sidina Ali. Mulane lauku sifal ghata mastatu yakinan, mbok donya dibuka keyakinanku ya ora tambah. Jadi disebut ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Jadi Allahul ladzi khalaqana Allah sing gawe langit bumi. Terus wa minal ardi napa mislahu. Terus ya tanazzalul amru saterusin. Mulane sampeyan dadi manusa nu sekali-kali pede, imanmu wis kaya malaikat. Maksudnya dalam arti nak malaikat bangga ndelok ajaibe alam malakut, kowe kudune ya bangga ndelok ajaibe alam bumi. Tapi kowe iku goblok, ndelok nyamuk iku mbok anggap probleme tok. Engko nyokot mbok ceblek, mbok nyokot tambah nyamuk mangkat. Wong tak dudono ayat kok dicebleki lha. Mulane nyamuk nyokot wali ora pati minat. Perkarane ndekne iku iso dadi ayate pangeran tenan. Tapi nyokot iku semangat. Perkarane iki tak dudono kok malah gak paham. Lha iku disebut inna wa la yastahi ayat riba masalah ma ba'udutan fama fauqa. Pancen kula bayangno ngoten. Wis ora usah duwe nyawa lah. Misale pemahat patung mawon. Mun contoh gampang pemahat patung. Ora usah nyawa. Wong kon gawe patung gajah iku sik akeh sing sanggup. Paling banter butuh watu gede. Saiki kon gawe patunge nyamuk seukuran nyamuk. Wes ah, mbok sekolah ning Amerika Inggris entekno sekolahe. Nek iso gawe patung nyamuk. Wes ora usah nyawa. Mulane pangeran gawe ayate pangeran ora gajah, sing gawe patung gajah iso gampang. Butuh watu gede ke patunge ora usah nyamuk, tapi kan gawe patung nyamuk. Wong nganti mati nganggo teknologi paling canggih. Bariku yo ana telalene kudu bolong piye. Lah iku mulane pangeran nunjukno Allah iku ora isin gawe conto nyamuk. Perkarane yo nunjukno ajaibe kekuasaan. Lha iku sing ape digawa Sidina Ali cocokan mbek malaikat Jibril rencanane paham iki. Nah dekne nyontono ajae malam-malaku dekne ape nyontono napa? Nyamuk. Paham gak ape nyontono napa? Nyamuk. Nah, Nabi Musa ya ora kurang pasal nyuwir ini di kenangan nyontokno napa wong nggih kewan sing mangan ning jero watu. Paham ya tadi. Mulane niki ajaibe pangeran. Mulane Nabi Sulaiman dadi raja gedhe nate dites mau perkara semut. Nabi Sulaiman iku duwe pasukan kuda sing hebat. Bareng ape melintas ning satu daerah ternyata ana konvoi semut, napa konvoi semut. Iku pangeran ngukur tingkat kearifane Sulaiman. Ternyata si ketua semut iku ngomongno ning anak buahe. Qalat namlatu ya ayyuhan namlut khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman napa wajunudu. He pasukan semut, ayo ganti haluan. Iki Sulaiman ape liwat aja sampe kita didak-idak jarane Sulaiman. Terus Sulaiman gak roh. Wah, Sulaiman rada tersinggung ngendek Nabi darane napa ora roh. Lan fatabas sama dhahikam min qawliha. Jadi Sulaiman semut bijak, kepen nyelametno anak buahe ora tak idai kudaku. Mosok aku sing nabi ora apa bijak. Akhirnya Sulaiman instruksi, "Hei kuda, jangan lewat jalur ini karena ini lintasan semut. Kamu harus pindah aja." Pindah, jadi enggak sesuai prosedur awal. Pindah. Akhirnya barang pindah niku semutnya matur nuwun. Berarti Sulaiman nabi tenan. Mikir apa? Keselamatan apa? Semut. Akhirnya ketuane semut niku nadar. Nak ndekne nabi tenan tak kei hadiah ditampa. Niku semut itu bentuk nyolong mboten ya ora roh. Pokoke njawa gula sitok-tok. Satu biji gula. Niku disowakno Nabi sinten? Niku disambut mbek Nabi Sulaiman. Perkarane hadiah satu biji gula. Lah niku bareng badhe nyukani niku semute menek-menek ngantos tok ilate Nabi sinten? Sulaiman. Terus didahar mbek Nabi Sulaiman mbek nangis. Semut wae rahmatur. Niku Sulaiman. Dadi tahu menghormati hadiah napa? Nah dia ini Nabi tenan mesti nompo dengan sepenuh hati. Tapi nah dia ini nyepelekno berarti gak Nabi. Nah saiki kiai ku nak salam tempel sithik ora pati didelok. Kula niku sering didik bojo kula niki kisah nyata, sampean kudu nrimo. Niki kula terpaksa cerita mergo nggih itibar.
Kalau kadang kundangan utawi dikai tiyang dhuwit 10.000. Kadang kan yang sebagian daerah penting baik salam templek baik kiai aku kudu akeh 10.000. Niku sering kula tumbasno beras. Dek, dhuwit iki kudu mbok pangan anak bojoku ben ra sombong. Dhuwit iki oleh wong melarat. Jadi nak dhuwit gede nggo jihad, nak dhuwit cilik nggo ngilangi sombong kudu mbok pangan. Ben eling sebagian dagingnya anak-anakku dikai wong melarat. Iku kudu eling. Joko pepe untuk salam templek 1 juta terus lali sing 5.000. 5.000 kudu dadi daging ben wiling-wilingan nak kita tahu duwe daging sing tumbuh saka sedekahe wong napa melarat. Lah sing duwe gedhe nggo jihad. Yo penting mergo nak duwe cilik ora kena nggo jihad entek ning dalan paham iku. Mergo tak tiru Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman iku Bilqis ngutur raja ora iku ukurane gampang. Nak Sulaiman tak hadiah emas kok silo berarti gak raja, dekne raja. Tapi nak ora sila berarti dekne nabi. Lah Sulaiman yo nabi mlete. Jeneng nabi rata-rata nabi raja ya ana mlete. Bilqis nu mbutuh emas pirang-pirang. Emas iku diadai cara mriki diadai ada sing sae ngoten dibingkis. Bar bingkis sik diadai ning peti sing apik sik didakok dhuwur napa kuda, didakok dhuwur napa kereta kuda. Pokoknya posisi emas begitu mulya. Nabi Sulaiman njen nabi raja. Cung glodokan jaran iku gawe emas. Terus gon-gon sampah yo gawe emas. Glodokane jaran yo. No, cara mriki lho ada jaran lho. Kandange jaran. Bareng utusane Bilqis gawa emas ning kereta niku begitu terhormat dikai pita di apa. Jebule roh emas ning nggone Sulaiman digawe glodokan apa? Jaran. Wah meriang kan sing gawe dia. Lah yo barang mulyane ngene ning kene. Artinya enggak mungkin Sulaiman seneng emas ning kene dige ada apa? Jar. Mulai meriang, mulai lemes sih, waduh. Mulane Nabi Sulaiman ngendikan anaknya irji ilaihim falana tiyanahum bijunudillah libalalahum biya. Dari Nabi Sulaiman sebut ini pas qala atumidunani bimal fama atani ya wa khairum mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun. Lolem goblok. Iku semoga apa emas? Lolem goblok emas kok mbok mulyakno nganti ngono. Mbok angkat ning kereta, mbok bungkus. Emas ning kene iku digawe glodokan apa? Jaran. Kowe mbek emas jek seneng, wis go mulai aku ora ono gunane, Mas. Lha iku Nabi Sulaiman, untuk emas pirang-pirang dekne nolak, tapi untuk hadiah semut 1 biji gula ditampa. Marhaban jare kancaku. Lah Nabi Sulaiman lucune meneh iki ora kena mbok tiru. Dekne ku anggere iso iku pejamaah, anggere pejamaah dhuwur senengane ning teras masjid. Golek wong maring larat ning sing ngenteni jamaah. Terus dekne lungguh. Takoki, miskin yujali su miskinan. Aku yo melarat koyo kowe, padha melarat ya jagongan piye. Padahal sing dijajakan yo rada ngenyek melarat apane kok duwe sampean. Tapi Nabi Sulaiman senengane mendingan miskin yujali su miskinan. Ayo padha melarat ya apa jagung. Iku Nabi Sulaiman. Jadi jangan kira di bawah kemauan Sulaiman ku tawaduke sampe jare miskinun yujalisun miskinan. Ayo padha melarat ya jagongan ya jagongan. Karena dekne ngerti kabeh iku donyane Allah Subhanahu wa taala. Dekne tauhide mantap ora melok duwe blas. Lah kita di dhuwit 30 juta sak miliar ngrasa mlete, mergo ngrasa wae. Iku rong wina sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Paham ya, di rumah kome para nabi itu Sulaiman ngoten ya ora ono pengaruh iki tetep tawadhu. Sampai saking tawaduin mempertimbangkan keselamatan apa mana diarani surat namal, surat apa? Jadi nak saiki ana tokoh-tokoh sing nyelametno kewan niku, saiki diselametno kewan-kewan langka sing regane larang-larang. Sulaiman kelas kiat menyelamatkan apa? Semut. Dereng enten to tadi iki LSM sing kiat menyelamatkan apa? Semut. Oh, gak tanggung-tanggung, wong sakmono lagi. Eling-eling mau dawuh Sidina Ali lauku sifal ghata mastatu yakinan. Dadi kowe nek ndelok ayate pangeran ra usah ke ngenteni ndelok langit sapi itu. Kowe ndelok semut, ndelok nyamuk iku wis nunjukno ayate napa? Pangeran. Nek Sidina Ali aku ora butuh mlaku-mlaku ning langit. Wong aku tiap dina ya ora ayate kekuasaane napa? Allah lauku sifal ghata mastatu napa? Yakinan.
Wa ma kunna lan ora ana sapa kita arep khalqi saking makhluk apa wae tahta kang ngisore sama iku gofilina ora lali kabeh. Aku ora bakal lali makhluk sing wis kadung tak gawe, cek ning ngisore bumi, cek ning ndi wae. Antas kota ento gugur apa sama alim ngatasi makhluk fatuhlika mongko rusak apa sama ing para makhluk. Bal numsikuha balik ngendhalekno ingsun. Manane ngeker yang ngendhalekno ingsun ha ing sama ka ayati wa yumsikus